to ya aturan anu. Nah, ngancer-nganceri. Bisa. Gegerane wong agrami Kesuk berek campur sarimu dijak kuwi. Nggih, Purun nggih. nek dijak campur sari Campur tak sari hidup. nggih, kersa nggih. nggih Elektun. Nggih, nggih nggih. Sae. Elektune Mas Mondol sae jenenge elektun padha mlipir. Kok iso padha mlipir? Wayah tangkapan dadak Tak golek-goleki. goleki. Walah. Tutu. dudu benda dudu rupa Genderane sae nggih, Mbak nggih. Matur nuwun kalih sing gender. Matur nuwun lho Kang Mas. Ngoten ta. matur nuwun lho Kang Mas Sing gender. dari sing pundi Ah, iki sing gender. Gender iki. Sing enom tapi dhewe ku lho. iki ketoke tuwek Pancen ya ketoke casing-e Ketoke. memang tuwek, tapi umurane lagi las-lasan kok. Mbok celuk emas langsung umur tambah 2 sasi. Umure tuwek ning karepe ya koyo cah enom padahal. Niku namung casing, asine umure nembe pinten kok lagi las-lasan. among ati pawi Gayane nginden lah kaya wis wong tuwa. Iya. Salah. Oh, hebat. Nduk Kimora, sing asta Bonang nika Tasik Joko. Lah ingkang asta Wiraswara Tasik Joko. Sing menika ingkang nyaron kalih Tasik Joko. Sing demung, Tasik Joko. Sing gender. Nah niki lah. Kayak bar sunat nih malah. nanonan. luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Sing Bonang nika Tasik Joko. Nika montore sepeda montore Sogun, wedhuse 4, kucinge 2. yen angel angel ka langkung tan kenoti numbas arto Hebat kelas 4 SD ya iso. Napa niki dilajengne napa? Berarti lagi kelas 3 munggah kelas 4 lho. Umure pinten, Nduk Kimura? Umure pinten? 9 tahun. Alah karo koncone gak entuk 7 to. Hei. Umur kok dinyang. Mbak Ora menawa dinyang. gelem kok karo kancane. 9 tahun iso titis gitu ya. Dibacutke napa? Napa? Nggih langgam niki. Oh, Dadi niki hati. dadi ati. Oke. Kali ising koyo ngopo wong nyatane kelakon seprene angger-angger gandrung lekasane
enggak kok malah diguyu. Wis sak lucune kaya ngono. Terus Rena wangi dadi ati wong prasaja Ayo. Iya, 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 iya. Lah, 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 lah. karo Bu Ima ya, Bu. Bu Impro atur. Semangga. Bu Impro. Mik Munda. hebat pinter sampean. Lho, miki aja mbok pek, malah mbok pek. Ya ora kok. Dipek. Nah, hebat sih. Matur nuwun. Wah, ya isih ditegani. Calon sinden